Iki posisine isih balik ngarit ceritane lor. Nah, iki mau ngarit suket Kolonjono. Soale arek ngarit suket sing suket liar ngono kuwi males hawane. Jane sapine ya ora akeh lur, cuma gur siji. Nah, kayak sapine dilebokke sing ngene. Jeneng Blegungan. Sapi siji loro karo pedete. Pedet kan urung nemen mangan wong sik umur 3 bulan. Tapi yang jenenge iringan-iringan ya ngene iki. Wis kewajiban ngarit. Nek urung ngarit ki rasane kaya ora ndek beras ngono. Ora tenang. Nek wis ngarit iki ya tenang. Udan arep nganu wis dipakan. Niku nek pengingon-ingon iki. Ya ning kene ya ora gur tani tok, nyambi karo ngingu sapi. Ya gur tani tok ya lahane juga ya ora ombo kok, Lur. Paling iku 1 hektar lahane. Jadi ya nek ingon-ingon sapi kan enek sing diarep-arep. Cuman ya kuwi kerjaane dadi dobel. Nek isih seneng sawah sore ya ngarit. Ngarit ya kudu, nek ora ngarit ya sapine ya ngelih. Iki dina iki cuacane ya terang. Wingi-wingi udan wae. Nah. Iki empu saiki iki bolak-balik jaman paling ya musim kemarau malah akeh udan. Langko kan musim rendengan malah ora nang udan kan wayah nang pari. Wis bolak-balik jaman ki ora kena diprediksi san saiki. Biasanya lah nek bulan-bulan 10 ini kan musim kemarau. Udane rada arang, lha iki malah udane terus-terusan. Dadi palawija kurang apik, Lur. Nek banyu ke kuning. Mbok nek ning daerahmu udan wae ora, Lur? Ning nggon aku kene udan terus-terusan iki. Ya, terange lho, Cek. Dina iki. Wingi perang-perang dina udan terus. Tuh. Wis, ngene iki lah. Cuacane ora kena diprediksi.